Kacerita nalika isih enom Pandhawa merguru marang Pendhita Durna ing bab ngilmu perang, ngilmu migunakake genggaman lan ngilmu kesakten. Pendhita Durna iku sak temene pancen wong pinter ing babagan peperangan. Ananging atine miur ora duwe pakon kang kuat. Amarga saka kuwi Kurawa banjur migunakake miure atine kuwi kanggo ngajab batine Pandhawa. Para Kurawa uga padha ngerteni menawa kekuatane Pandhawa ana ing Bima. Yen Bima sirna, Pandhawa gampang disirnakake. Mula Kurawa banjur padha sowan Pendhita Durna sak perlu ngaturake kunjungan. Bapak Guru, niki lho. Kurawa munjung nganggo panganan wenak-wenak, sandangan sing wapik-wapik. Raja Brana kelebut duit sing wakeh. Pendhita Durna uga dipuja lan dituruti apa sing dadi karemenane. Rekahe Kurawa kuwi mau sejatine seka kernahe si Sengkuni pamane Kurawa. Sengkuni kuwi julik watake. Kurawa banjur nembung marang Pendhita Durna supaya Bima diloropake murih bisa tumeka ing pati. Bapak Guru. Sarehne Durna kuwi miur atine. Mula bareng entuk punjungan lan sanjungan banjur lali marang jejeke sang pendhita. Durna banjur gawe rekodaya sing alus supaya Bima bisa nemoni patine. Ana ing sawijining dina Bima ditimbali Durna. Pripun Bapak? Bima dielem menawa ilmune wis dhuwur lan wis mumpuni sak kabehane ngilmu. Bala Kurawa wis ora ana sing bisa ngalahke Bima. Nanging senadyan mengkono durung cukup supaya Bima
bisa dadi wong sing sempurna ngilmune. Kudu wani golek banyu penguripan utawa banyu suci sing aran tirta marta pawitra sari kang manggone ana ing dasare segara kidul. Bima orang gagas neko-neko. Bima ora mikir menawa dheweke diapusi. Kabeh mau amarga Bima percaya yen ora ana guru sing bakal nyilokoke murid. Kabeh guru mesti gawe karahayoning murid ing tembe. Mula Bima banjur saguh goleki banyu penguripan utawa banyu suci. Ora let suwe Bima banjur pamit marang Pendhita Durna. Nalika Bima pamitan, Durna bungahe ora ukuran. Amarga oleh ngakal Bima siran bakal kelakon. Ing tata lair Durna ngrangkul Bima karo ngelem marang murite. Durna uga nambahi japa mantra supaya Bima bisa kalis seka sawenehing pengrindu. Bima banjur nerak segara kidul. Sadurunge bisa tumekan ing papan kang dituju, Bima diadang naga gedhe lan pengrindu liyane. Nanging kabeh mau bisa dirampungi Bima. Ana ing tengahing segara Bima ditemoni dewa bajang kang aran Dewa Ruci. Bima banjur diwejang bab ngilmu kesampunanging urip. Bima bisa nampa wejangan mau, banjur aran Bima Suci. Sak temene Bima ora gelem mulih, dheweke wis krasan lan kepenak nderek Dewa Ruci. Nanging kocapa saka dayaning ngilmune
Bima bisa weruh lelakone ibune lan sedulur-sedulure sing dicecenggring bala Kurawa. Ah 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 ah. Bima tanpa pamit banjur mulih sumedya tetulung ibu lan sedulur-sedulure. Ya. Tekan tengah-tengahe kadang lan ibune. Bima, kami welasen marang sing padha nangisi. Saknalika metu gregete arep males hukum marang Kurawa. Bima melompat ngamuk menyang Ngastina, negarane Kurawa. Kabeh bala Kurawa padha wedi, siji lan sijine padha keplayu golek slamet. Durna age-age metukake lelakune Bima. Putraku ngger. Saknalika Bima lilih nesune. Bima dirangkul lan dielus Durna. Bima mung menteleng wae. Dumadakan Durna diumbulke kaping 3 minangka pekurmatane. Bima banjur bali mulih menyang Ngamarta, negarane para Pandhawa.